ya tekane kondo. Salahku apa? Aku salah apa? Mbah, ini gara-gara kue. Mbah, Aku ngopo? Salahku apa? mbah, aku wis mulai enek karo sifatmu. Lah sifatku iki lho kepiye? Wong aku yo selalu ono kanggo kowe lho, Yang. Kok ngomong ngono lho. Salahku iki apa? Lah ben jelas. Iya sih, bener. Tapi aku wis enek karo kue, sumpah. Wis, hubungane kene wis cukup tekan semene wae. Wis ra usah pacar-pacaran, cukup dadi kanca. Wis ra usah nyelok aku Yang. Aku wis enek karo kue, Mas. Wis tak aja ngono ta Yang kowe. Mas cukup hubungane kene tekan semene, colno. Yang, Yang. Tolong! Tolong! Apa iki cah? Bunga awan-awan golekane mata. Tolong! Tolong! Piye ana apa? Tolong! Aku baru diputus pacarku. Lek perkara apa? Wong diingi ya kowe sik mesra iso ujug-ujug putus. Aku kira arti permasalahane. Wong anggere tak takoki ku yo jawab anggere enek wae. Kon ra enek piye, Bok? Rupane nguwet-wet ra betah yo. Bok. Lek ra guwenah ngono, padahal kowe ya tampan, setia, isih berakhlak mulia, bareng iso ijik diputus, Dok. Ayo. Terus iki aku kudu piye? Sik. Tak delok-delok iki kaya wis ora piye sih. Piye? Maksudmu piye? Jelas iki. Maksudku ki kowe kaya lagi kena-kena kaya disalah-salahi wong niku lho. Lah iki terus aku iso ngopo ngono. Bar iki piye? Nganu. Aku iku duwe kenalan wong pinter sing iso reti-reti niku lho, iso nambani. Maksudmu? Ayo melu aku, tak bedheki. Lah kowe didelok ana apane. Lek menawa gini-gini. Miki. Pakem. Sayo lunga. Sayo ra. Ayo. Padahal ku Loro. Telu. Iki lho mae. Lan mlebune teko kono. Ayo ngomong langsung wae. Swidak telu. Swidak papat. Bok ngewohi wong, ora gepian apa nang? Ini, ayo. Niki rencang kula lebih boten saya awake, Mbak. Menawa jenengan saged nambani. Genah iso lek aku. Kowe rasa cerita, aku serti keadaan. Yo, ya, sangar tara, burung-burung wis ngerti. Lah yo ngerti nang suwang. Wis kene nang aja dudu memeng. Saiki mono nyedek. Yo. A few moments later. Nang, rampung nang. Wis. Si rampung, Mbak, tapi ora kaya ngene. Yo rampung piye ta nang durung kok. Ayo. Ning nang. Oh, nang. Oh.